5,8 subscriber guys. Dintekke dijaluk wong sak duit-duwite. Menitane iki tinggal sak meneh. Detik-detike kelangan akun sing wis tak rumati 15 tahun, akun 2010 dibaca wong arah mulih neh. YouTube entek. 2, 1 starting sound. Ini dijedul coba tak klik videonya sing iki nyampe iki wayang video dia tak kesedih.